Ibu Kasmoro mas dicepake iramane yogwi seraginan. Ayo tiba kiri nyambut gawe latihan nyambut gawe. Yuk. Abang-abang gendera londo ngetan sidik kuburan mai ada di prawan ojo ngenyek joko rapayu rapi kok jeritin jerit bebek atus kali ana sori sabun mangi bapak mundut roti embok ini ngono lho. Lolo alasan tau apa ngono eran lho. Nggih. Sak ikhlase Mbah iki. Sak ikhlase Mbah. Nah, ngono. Nek angger guyun tok kebangetan ya, Nduk ya. Iya toh? Nggih. Pokoke aja nganti duwe isin. Ana dunduman isin kowe karo aku mbiyen ora keduman, ya ta? Tos. Kagetan sajroning ati. Yuk kalaras Indonesia epot epot ada macam bir mas Agus mas Basoro epot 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 Terima kasih.
Enggak, sak rak ngetoro ki matur nuwun iki. Matur nuwun, Mbah. Jenengan kok sae, Mbah iki? Kita kira kene kene jumene aja cedak-cedak kono ning ora patek sumbut. Acaketan yuk. Cepet banget. Bapak.